Alah, ya aku sering ngempakne ngono. Aja wong delok lho Mas. Sok kapan-kapan laguku digawakne ya Mas. Oh siap, Oke, siap. siap. Kirim saja. Sekarang ayang-ayang untuk Mbak Kiki Hidayat dan Bu Yatmi, Batam. Batam. Wah, Nggih. nggih. Monggo. Mas wong ayu tak selalu ojo diseleh tak tresnan pancen tresno kuwi akeh pacoban. Senadyan dunyo ora bisa nampa bakal tak coba yen durung tak bisa mongkak Limas musti gandeng ati dongaku siji tresno iki abadi dewa ning asmara kuatno ati kawula aku tulung laku tresno jatan saking coba sare wangi tapateni larine tresno kang suci kasunyatan yen to aku dilabui sing nyawiji aku Masih bersama Bapak Mbak Galuh. Mas Risa. Oke. Kapan
Matur nuwun, katur Mas. dhumateng. Mbak